Wusana tumama tambur diadal wigar tanpa gawe remak rempu dadi awu sirna ilang tanpa lari. Jemparing ana endi wae kok ora tau luput gumunku. Wong semono dae kok ya bisa ilang tanpa lari wasana sirna wujuding tambur. Piyayuk titis kaya ngono. Padha karo Petruk. Oh, Petruk ya titis. Ah, titis temenan kok nang nyedaki wong iki mesti sing sake mlentu. Nek kempes ora tau nyedak. Ah, Petruk kok saumrene mugong arep ngurusi. Alah, padha wis ngantuk. Ben ora ngurusi kok ngono mergo wis liyer. Seneng nek kok ngono deg-deg geng dasan nembang. Ya toh? Nah, saiki pun Kakang arep dadi pendhita. Jeneng ora aja ngaku satriya, ngaku pendhita. Nggih. Pun Kakang ngagem jeneng Resi Kesawa. Mlaingaken kula semanten ugi sapa? Kula badhe mawi nami Resi Palguna. Resi Palguna. Dimas Werkudara piye? Aku ngaku dadi Resi Sena. Resi Sena. Bagong Petruk nek arep nderek aja ngaku kowe iku ngaku tantrik. Kula ngajeng ngaku pendhita. Pendhita sapa? Resi Palbapang. Resi Palbapang. Lah ana Palguna ya ana Palbapang. Palbapang kudu. Ya sakarepmu. Lah kuwi Bagong kuwi ya melu tumut. Kula nganggo Resi Sona. Lah karepe ngembar karo Ndara Werkudara mau Resi Sena ngono. Sena kuwi tegese prajurit. Lah padha Sona tegese asu. Oh. Oh asu ya. Walah ora sida, Ding. Ya ora wis kebacut kok. Waduh mati aku. Nek ya ora apa-apa lah. Tekane mengkari jam ya ini mengkari mangane kowe kok. Elek. Yayi Sena. Piye? Apa dene Yayi Palguna kula Kakang Resi aja kalayatan. Ayo bareng-bareng pun Kakang manding Datulaya negara Giribraja suawi kula dherekaken. Wanodjayatama ngambararum ngambararum aruming kesuma
Om Singa mulat leng-leng bronto Duh, keparenga kula matur wonten ngarsa duka kesumaning ayu. Kenging menapa dene wiwit nalika wingi panjenenganipun kesumaning ayu Maningrat Wati mboten kersa paring pangandika. Mangke menawi wonten dukanipun sinuwun Jarasandha tan wurunga kula ingkang badhe nampi deduka dipun wastani menawi kula mboten saged amrangkani sedaya dawuh timbalan paduka Raden Ayu. Menapa kalepatan kula menapa klentuning patrap kula keparenga paring pangandika. Iya ngemban jamang laras. Nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh Raden Ayu. Relanana dina iki aku tak ninggalake negara Giribraja. Aku relanana biyo ngemban. Lho, sebabipun napa? Aku sutik mapan ana kene, aku gemang nanggapi kersane Prabu Jarasandha. Ingkang nyata-nyata watak angkara budi candala. Liripun, monggo paduka cetha sampun badhe kapundhut minangka garwa prameswarinipun sinuwun Jarasandha. Lah kok wedal samangke malah panjenengan ngendika ing mekaten menika mangke bodukanipun Gusti kula. Sebabipun napa Raden Ayu? Ing atase Sudarmaku ya wong tuaku tanpa luput tanpa dosa dipidana manjing jroning pakunjaran wusanane ditigas janggane Kanjeng Rama tumekaning seda. Lah kok aku diboyong saka negaraku, bapakku dipateni kok aku arep dipundhut garwa, aku moh piyung, aku moh. Aku trima mati upamane aku kapundhut dening sinuwun Jarasandha apa kelakon aku nemoni bagya mulya ancik-ancik kuandane wong tuaku. Aku moh biyung, aku rilanana lunga saka kene biyung. Umrahe paduka kantun nilaraken papan mriki tan wurunga kula dipun tigas jangganipun. Yen ngono biyung, aku prasapa biyung prasapa? Prasapa menapa? Ora lanang ora wadon sapa wae yen bisa ngungsekake urip aku saka papan kene. Yen wadon tak aku dadi sedulur Sinarawadi. Yen lanang arep turuning pidak pedaraan tak suwitani, tak titipake nyawaku selawase urip. Yata laruta saking kuda sang kuru kula yen tanamutusa sang Sri Dumeling sumpahe Dewi Maningrat Wati putri Sekar Kedaton saking negari Nungsa Kambana. Semanten kapiyarsa dening Sang Resi Palguna bebasan jelek tanpa sangkan manjing jroning Gatraya. Gragapan rasing manah kula kok wonten Brahmana tetiga manjing lebeting Datulaya nyuwun kenging pangaksami panjenenganipun menika Brahmana pundi sinten menggah bebisik panjenenganipun Sang Pandhita. Kula ingkang nami Resi Palguna ingkang tengah kula Resi Kesawa. Lajeng ingkang ageng inggil menika kula
Kula kelas kalih, kula kelu. Omongmu ora iso basa mbok ya ora iso basa ngono. Resi Sena. Resi Sena lah ingkang setunggalipun menika kula Resi Palbapang. Ingkang wingking piyambak kula Resi Suna. Hasadan anane wis men. Ajaraklah kono. Panjenengan sinten? Kula sekaring kedaton negari Nungsa Kambono atmajanipun Kanjeng Rama Narendra ing Nungsa Kambono nalika semanten ingkang jejuluk Prabu Brajawinanga. Prabu Brajawinanga inggih nanging wekdal ing samangke sampun dumugi ning pralaya pinarjaya dening Prabu Jarasandha. Nanging kok malah Prabu Jarasandha kepareng badhe mundhut garwa kula. Yayi, kula iki lagi nyangga pegawean abot mbok ora werna-werna to. Manane kaya ngono kuwi mbok ya sing ngerti kahanan to. Nggih. Mumpung wonten Koko Prabu. Senengane mumpung wonten kaya ngono ki kepiye? Pancen dasare lah. Kowe iki omongane menapa menawi ngaten panjenengan sagah ngungsekaken kula drapon wurung pinundhut dening Sang Prabu Jarasandha. Mrepanten panjenengan mantep mboten perlu gali sumelang. Kula inggih badhe ngungsekaken panjenengan. Wis ora karu-karuan. Ngapa? Kowe iki ngapa? Arep takon galake rai kok. Dan wis ya potongane pancen potongan galak kae kok. Iya. Betamban. Kula Sang Resi ora perlu kaget. Kowe saiki matur Prabu Jarasandha yen ana pendhita telu ngenteni nang Jatulaya kepengin ketemu. Menapa kepareng kula lajeng wekdal samangke matur wonten ngarsa dalem. Tak enteni ana kene sendika Sang Pendhita. Kembang popong sari mulat tarate bang rerayungan long malangkung long malengkung rumambating lian pepulatan kembang karang sungsan wancine wus gagat enjang marengi surya
Putraku wong Jarot, putraku bocah brengos Jayatsena wonten pangandika ingkang ngadhawuh Kanjeng Rama. Kowe matur ana ngersaku arep matur apa? Kok semune kaya ana ingkang kok simpen jroning atimu. Lah kok ngerti-ngerti iki ora samar kaya patih wis tumeka ana kene. Kasinggihan pangandika dalem sinuwun abdi dalem ing kepatihan ingkang ngadhep. Keparunga lajeng ingkang putra badhe matur wonten ngersana dalem. Arep matur apa Jayatsena? Wale-wale menapa Kanjeng Rama? Sewu lepat kula nyuwun ageng pangaksami. Yo. Mbok menawi sampun titi wancinipun wekdaling samangke dewa sampun paring tengara bilih Kanjeng Rama supados anglermaken penggalih mboten perlu anglajengaken mungkaring driya ingkang nedya angwaosi jagat. Kanyatanipun dewa sampun paring pepenget. Pepenget piye? Nembe kemawon Paman Patih Sarawindarda paring pekabaran bilih wekdaling samangke ageng alitipun Paduka Kanjeng Rama kaecalan. Kelangan apa? Mboten wonten sanes kejawi. Paman Hamsa kalian Paman Dimbaka wekdaling dinten samangke sampun kapracundhang wonten madyaning peperangan karana Bitutama kalian Narendra ing Mandura jejuluk Prabu Baladewa. Mongko Paman Dimbaka, Paman Hamsa menika prasasat bau kanan kering Paduka Kanjeng Rama. Menika mbok menawi minangka pepenget bilih wekdal samangke Kanjeng Rama kula aturi nyirep kamurkan Paduka Kanjeng Rama ingkang kepengin angwasani jagat. Nyatanipun ratu tanpa wicalan cacahipun, tanpa dosa, tanpa perkawis kacemplungaken wonten pakunjaran saben kala wanci Narendra ing tanpa lupat tanpa dosa dipun kethok jangganipun minangka lelados anggen Paduka manembah Sang Hyang Rudra. Kula ngeman dhateng Paduka Kanjeng Rama, Paduka pepunden kula, Paduka sesembahan kula, ngimana minangka pengayomaning para kawula, ratu-ratu ingkang boten lepat, ratu ingkang boten dosa, tumunten kaluwarana saking pamidana kawangsulaken dhateng negarinipun piyambak-piyambak. Kados menapa la ing para punggawa ingkang tinilar, kados menapa la ing garwa putra ingkang tinilar, dene-dene namung anuruti dhateng kersaning driya Kanjeng Rama lajeng ngumbar kamurkan kemekatan. Cukup! Kowe iki anakku. Kowe anakku. Aku Prabu Jarasandha. Sapa sing wani marang aku? Sapa sing wani marang panguwasaku? Ora perlu kowe mituturi. Patih wong pangandika ingkang ngadhawuh, apa pancen temen menawa Yayi Dimbaka, Yayi Hamsa tumekaning pati. Kasinggihan kula piyambak nyumerapi mongko sedanipun nyemplung Bengawan Silugangga keparat yen kaya ngono saka pekartine Prabu Baladewa. Pramila mekaten tandha buktinipun ingkang pekabaran ingkang sampun sumebar menawi Paman Dimbaka, Paman Hamsa menika mboten tedhas tapak paluning pandhi sisaning Gurindha. Parandene pejah wonten ing madyaning peperangan. Mbok menawi mekaten menika wau minangka pepeling Kanjeng Rama, mila Kanjeng Rama kula aturi mendha, Kanjeng Rama kula aturi nglenggana dhateng kawontenan. Ratu-ratu menika wau tumunten kalepasna saking pakunjaran kula ngeman Paduka tiyang sepuh kula Kanjeng Rama kakan cerewet ora minggat tunggal kulumu kelakone. Aja enggal minggat. Jayatsena mati lak kethok gulune karo wong tuwa dadak nuturi kaya kiai. Suwi. Kula ingkang abdi saking lebeting kaputren
Ana wigati apa Madura timbali? Kula nampi dawuh wekdal samangke wonten Brahmana tetiga ingkang angrangu dhateng Paduka Sinuwun wonten lebeting Datulaya kepengin pepanggihan. Pendhita saka ngendi sapa jenenge? Kula piyambak mboten mangertosi ning nyatanipun kepengin sangat pepanggihan kan Paduka drapun sampun ngantos kauningan dening para punggawa Paduka katuran manjing jroning Datulaya. Wah, aneh temen pendhita tanpa wara-wara manjing jroning Datulaya. Yen kaya dhewe temonane. Patih wonten pangandika ingkang ngadhawuh yen nganti Jayasena ngaru biru ora peduli anak yen telu kentasake. Ih, matur dika. Paman, mbok sampun malih-malih panjenengan sampun priksa watak wantunipun ingkang Rama Sinuwun Prabu Jarasandha. Mboten luntur dening pitutur, mboten badhe midhangetaken sedaya menapa kemawon namung anuruti dhateng hardaning kanepson. Ya ning aku ngeman dadi kaya ngapa kuwi wong tuaku, Paman. Yen cilik ana larane gedhe ana tiwase kuwi tetep wong tuaku, Paman. Aku ngeman saiki Kanjeng Rama ora ana nang ndi nembe nampi atur bilih wonten Brahmana tetiga ingkang ngentosi wonten Datulaya. Rumangsaku, Paman, kaya-kaya aku lawan Kanjeng Rama iki kaya-kaya wis ora bakal ketemu maneh, Paman. Mula banget nggonku ngeman marang wong tuaku. Kersanipun ndak tontone apa kang bakal dumadi nang jroning Datulaya, Paman. Kaget nalika mau pawongan matur marang aku yen ana pendhita kang tunggu kepengin ketemu aku. Lah kok bareng aku tekan kene ora ana pendhita anane Narendra. Sawi ora perlu bengok-bengok Prabu Jarasandha. Loh, ngerti marang aku sapa sing ora ngerti marang kondange Narendra ing Giribraja. Pancen sawi Nata Ndarawati Bathara Kresna. Wah, iki to sing jejuluk Bathara Kresna. Iya. Sing tengah karo sing mburi sapa? Iki Dimas Janaka, adiku Ipe, penengah Pandhawa. Iki panenggak Pandhawa ingkang wis kondhang aran Werkudara. Ana wigati apa? Nemoni aku, lah kok ora metu ana ing pasewakan. Ning kok tunggu ana jroning Datulaya. Yen ana Pancaniti ora kelakon aku bisa ketemu sapejagong lawan panjenengan. Mula tanteni nang Datulaya perlune ora ana sing ngunangi. Kersane merga ingsun iki minangka dutaning adil. Perlune ngrampungake kamurkaning jagat ingkang wetune dina samengko ngracuni kahanan. Cekane piye? Ora ana liya kamurkan jagat kuwi kasalira dening Narendra Giribraja Prabu Jarasandha ya kowe kuwi. Ing ngumbar kanepson, ngumbar kamurkan, nyikara wong tanpa dosa, ngukum wong tanpa luput,
mateni wong kang ora duwe kesalahan. Ana ratu pira wae cacahe sing kok pateni mung kanggo nuruti kekarepanmu. Lah yen jagat kok dingseni menungsa sing kaya kowe ora ana katentreman. Pramula ingsun minangka dutaning adil supaya ngrampungi memalaning jagat ingkang kasalira dening panjenenganmu. Wong ora ndelok marang kahanan, ora ngilu marang githok. Ing atase wis ngerti marang aku, apa ora ngerti kadigdayanku. Sapa sing menang tanding lawan aku? Kabeh lakon mesti ana rampunge. Wingi-wingi bisa menang ning sapa ngerti yen tekan titi wanci kowe ora bakal bisa oleh kemenangan. Yen ngono kowe wong telu bakal tanding kiyasa karo aku. Kosek ora teges wong telu teko kok banjur arep maju bareng. Saru ora nglenggahi watak kasatriyan. Antarane wong telu iki pilihan salah siji. Apa milih ingsun, apa milih Dimas Janaka? Ning aku weling aja milih Dimas Werkudara. Amarga Dimas Werkudara kuwi gedhe dhuwur sentosa tur digdaya. Dadi jenenge upamane kowe milih pengarep-arepmu menang tipis, kurang-kurang bedane kowe malah kalah. Wah, keparat ngino marang aku. Yen kaya ngono aku milih Werkudara. Loh, aku ki ngelingke. Ora, aku milih Werkudara. Kaya ngopo to kadresane? Apa dikira aku wedi? Ayo, yen pancen mari tanding kiyasa. Tontonen sapa sing bakal mati. Wis mantep pilihanmu. Mantep. Tenan, tenan. Adi Werkudara, dleteng kakangku apa? Prabu Jarasandha nyeblake sampur aja nganti katalumpen tanjak bapang tumuli disendika. Koko Prabu Jarasandha kepancing dening nggonku wicara. Kepancing dos pundi? Lho, tak tawani. Kaya-kaya tak ebehke aja milih Werkudara. Jane pengarep-arepku milih Werkudara. Sebabipun jane para kepilih apa menang? Pun Kakang kepilih apa ya pun Kakang duwe pengarep-arep menang? Menapa kinten kene wis ta percaya. Ditonton kaya ngapa dadine? Pantanaka jebol dadane Prabu Jarasandha. Nanging noyah-nayuh Baskara durung titi wanci. Dereng kaunangan wada-wadine Sang Prabu Jarasandha. Wasana kasiling samirana labet rapet padha sakala pulih kaya wingi. Gregah lilir semara bangun sigra-sigra tumapak wonten madyaning peperangan bebasan datan mara tepake.
Werkudara mundur. Panten aku jreten kakangku. Kenang apa, Di? Aku kalah. Piye? Aku kalah. Sebab kalah. Ora menang. Lah iya. Sebab kalah ki ora menang. Ning rak yo kok ora menang ki dasare piye? Yen mungsuh karo menungso lumrah aku ora sambat. Iki menungso ora lumrah. Ora lumrahe. Tak pateni urip meneh, tak pateni urip meneh. Aku nganti gila nyawane rangkep. Janji dipateni Tak tamani kuku Pancanaka, ora gantalan suwe tangi meneh. Tak pateni gletak tangi meneh. Wah ya ampuh tenan ku ya, Gong. kok ora kaya wekku ya. Piye? Aku le gugah ki Senen kok le tangi Setu ngarep. Aku iki wis ora zamane omong-omongane. Mulane aku wis mekalah wae lah trimo nunggoni dagangan bakso lah. Lah ya wis. Ati tunggoni wae ya mulane aku kan nyambut gawe maneh man dagangane ngono lho. Lah iya. Ya ngono kuwi. Jeneng para kalah to? Kalah. Mongko miturut pamethaipun Kakang jeneng para kudune menang. Ning nyatane kalah. Lah ya budidaya bisane menang. Carane piye? Lah ya takon. Takon sapa? Ya takon karo sing pantes ditakoni. Tur to sing ngerti. Lah, jare kakangku presa apa ora? Lho, lah kono takon ora. Alah le angel temen lah. Kok kaya ngono ki kepiye ngono lho. Nek ngerti ya ngerti nek ora ya ora ngono lho. Kok le nyang-nyangang. Iki kepiye karepe lho. Petro, Bagong, Nun. Aku kuwi najan ngerti ning nurut marang piwulanging para nimpuna. Nggih. Aja kulina menehi wong ora njaluk, aja kulina nuturi wong ora takon. Nuturi wong ora takon, lunyuning pengucap diarani wong umuk, wong keminter. Menehi wong ora njaluk kena diarani semugih kaya yoyo ngemehake marang liyan. Ning yen kono takon sak gaduging pangertenku tak wangsuli. Nek kono njaluk sak duweku tak wenehi. Kuwi para nimpuna ngendika ngono. Oh, lagi ngerti iki aku. Oh, mulane aku kowe ngerti dhewe terus ana pitutur wong tuwa kaya ngono tak turuti. Mula aku anggere saben ketemu wong mesti njaluk. Men diwehi menyang elek iki sangkeme iki. Omong-omongane, wis pokoke aku semengke arep guyu yakin. Ora guyu tenan. Rak, ngopo? Adi Werkudara, napa? Saiki oh tak arani aku iki. Iki dagelan-dagelan iki gelem leren ora iki? Ya ini iso omong wae. Salahe tancepke kene kok. Nek ora ya meneng. Piye? Yen jeneng para takon tak wangsuli. Aku bisane ngalahake Jara Sandha carane priye? Jere kakangku. Lah rak ngono to. Ki ngene Dimas, tak kandhani. Sadurunge jeneng para tumandang gawe mateni Jara Sandha kudu ngerti sejarahe Prabu Jara Sandha. Ketane piye? Prabu Jara Sandha kuwi putrane Narendra Inggiribraja ing Uni ingkang aran Prabu Wrihadrata. Prabu Wrihadrata. Ya, Prabu Wrihadrata kuwi kagungan prameswari loro cacahe. Ning emane suwe anggone gendhon rukun ora diparingi anak. Wusana Sang Prabu Wrihadrata munggah kayangan nenuwun marang dewa. Karilan dening Jawata diparingi woh pelem. Woh pelem. Ingkang arane pelem pratangga jiwa. Pelem pratangga jiwa. Nah, digawa tumurun ana ing Ngertapada. Wusana prameswari loro kuwi mau niate pancen diwenehi
pelem pratangga jiwa, mula pelem diparo, disigar. Sing separo prameswari tuwa, sing separo prameswari nom. Elok ing kahanan putri loro mau garbini bareng. Sing nom ya garbini, sing nom ya garbini. Piye, Gong? Aku mbiyen iya. Apa ya iya. Sing tuwa ya meteng, sing nom ya meteng. Oh. Ya lahir ya meh bareng kae. Lanang kabeh. Wah, kowe kuwi iya sing tuwa jenenge Putut Danartono. Ampuh. Lah sing bojo nom tak lairke ya Yayan. Oh. Wah, dan bocah blengah-blengah kae. Iki panen nyaru-nyaru wae kok iki. Karena pengalamane padha. Sabanjure. Nah, kuwi emane bayi kuwi mau slewah. Sing separo warnane ireng, sing separo warnane putih. Isin Prabu Wrehadrata. Bayi ingkang separo-separo ning urip dibuang ana pawuan. Prabu Wrehadrata nglakoni tapa brata. Lah ngepasi ing kono ana jin wadon ingkang nganglang jagat meruhi kananing jabang bayi arane Jin Jara. Bayi sing separo-separo mau digendong ana gendonganing Jin Jara. Lah kok aneh. Bayi sing maune sesigar-sesigar trep nyawiji. Mula Prabu Jarasandha uga jejuluk Prabu Sulewah. Amarga awake separo ireng, separo putih. Ing kono dening Jin Jara diaku anak, mulane diparingi jeneng Jarasandha. Bareng wis saged dewasa dhewene takon, sejatine wong tuane sapa? Dening Jin Jara dituduhake disejarahake yen anake Prabu Wrehadrata ning dibuang amarga rumangsa wirang. Watak wantune Jarasandha atine ora trima. Wong tuane kok tumindak sia-sia marang dhewene. Digoleki. Ing kono katenomna Prabu Wrehadrata lagi tapa. Bareng ketemu tanpa taha-taha, kuwi wong tuane dhewe, bapakne dhewe ditandak, dipulosara, dipateni, awake dijuwing-juwing. Kuwi kekejemane Prabu Jarasandha. Sing mateni malah anake dhewe. Ya anake dhewe. Apa kuwi tumindake bocah sing apik? Lah, bareng wis mati dikapakno wong tuwa, ya tetep tresna marang anak. Kedadiane kuwandane Prabu Wrehadrata dadi tambur wasiat kaya dene nalika mau kae. Kae kedadiane Prabu Wrehadrata. Anggone bakal ngayomi anake lanang ya Jarasandha kuwi. Ning ora mitung semono kekejemane ing atase marang wong tuwa kok tegel. Hae, iki kena minangka palupi, Gong. Siji karo wong tuwa, loro karo mara tuwa. Kuwi arep kaya ngapa aja wani. Karo mara tuwa anane bojomu ya merga mara tuamu. Malah mara diwasa maratuaku tak penthung ngalu. Lah kenang apa? Tak kon ngedol pomahan ra gelem. Wonten elek banget lambene iki. Wong koyo ngono. Lah banjur. Lah saiki ana carane. Anggone mateni Jarasandha carane piye? Cekelen sikile loro semplaken. Yen bisa semplak awake Jarasandha mesti bakal mati. Yen ora mati tempulno marempun Kakang. Mengko tak semplake.
siji nanging ora miyatani Suyudana makuting prang ong Werkudara maju maneh apa abamu dadi jlantah meneh tak wedenono yen pancen isih wani tandhaono tampanono sikilku Werkudara kok kapake mau-mau kowe bisa sumbar mau-mau kowe bisa mamerake kadibyan dina iki rampung nyawamu karmu aku kapake candak sikilmu tak semplak aduh mati aku iki mrepeki papan padungan ingsun. Kula putranipun Kanjeng Rama Jarasandha. Lho, sapa aranmu? Kula pun Jayatsena. Yen kaya ngono kowe arep belani bapakmu, mangke rumiyin sinuwun. Kula mboten pisan-pisan gadah niat belani Kanjeng Rama, ning kula mirengi Kanjeng Rama seda. Lanjur karepmu? Kula matur nuwun dhateng Paduka sinuwun. Dene sampun nyigek kamurkanipun Kanjeng Rama amargi kula sampun ngaturi priksa ning Kanjeng Rama ing semu beguguk makutha waton. Kula mboten wonten niat mrih badhe mbelani Kanjeng Rama kula pasrah bongkokan. Kula sumangga dhateng Paduka sinuwun. Oh, dadi kowe ngrilakake bapakmu tumekaning pati amargi mrih Kanjeng Rama tasih sugeng kula metang pinten ratu ingkang tanpa dosa badhe nampi pidana tanpa liwat pengadilan ingkang nyata. Kula mboten rila. Lho kok beda temen karo aten-atene bapakne. Lah saiki sapatine bapakmu Jarasandha sapa? Ingkang nglenggahi dampar mengkone. Namung sumangga kula namung nderek. Kowe putrane lanang. Inggih. Lah yen ngono nyata-nyata utamu kaya ngono saiki kowe tak pasrahi. Negara Giribraja tetep dadi duwekmu. Ih, kowe gumanti kalenggane bapakmu. Ngagem jejuluk Prabu Jarasandha apa? Anake Jarasandha ngagem jejuluk Prabu Jayatsena, ya Prabu Sadewa. Prabu Jayatsena inggih Prabu Sadewa. Iya. Lajeng ratu-ratu ingkang ana pakunjaran isih ana pira? Menawi kula etang ngantos dumugi dinten samangke namung kantun 907 cacahipun. 97 ratu. Lah tak jaluk ratu-ratu kuwi mau tumuli banjur enggal luwarana saka pamidana. Balena marang negarane dhewe-dhewe. Ning aku weling. Piye? Supaya mbiyantu anggone Yayi Puntadewa bakal madheg Ratu Binathara nganakake sesaji Rajasaya mengko ing ari Anggara Kasih. Sagora. Nggih. Menawi panjenengan Paduka ndhawaken mekaten kula namung sendika nglampahi. Dadi cetane bisa genep 100 cacahe. 97 dimbuhi Giribraja 98.
Dimbui negara Ndarawati, dimbui negara Mandura. Dadi genep 100 cacahe. Ih, mangke dinten Anggara Kasih ya tak anteni aja nganti cidra. Ajrih dhateng kersa nandhalem sinuwun. Adiwurku Dara tata kondur tumuli hayo. Para ratu ingkang wonten lebeteng pakunjaran, opo. Saking keparingipun sinuwun Bathara Kresna ing Ndarawati, panjenengan linuwaran kondur dhateng negarinipun pribadi. Yo. Nanging wonten pamundhutanipun. Gandeng mangke ing dinten Anggara Kasih, Prabu Puntadewa badhe madheg Ratu Binathara kanthi ngawontenaken sesaji Raja Soya. Minangka kangge nyaur kasainan ingkang katandur dhateng panjenengan sedaya sareng-sareng kalian kula ngurmati dhateng negari Ngamarta. Hayo. Kresna nuwun kula Yayi menapa saged tumunten lajeng Kanjeng Eyang Wiyasa paring idi pangestu anggen kula ngawontenaken sesaji. Inggih nyumanggaaken Yayi tumunten matur dhateng Kanjeng Eyang Resi Wiyasa. Kanjeng Eyang, apa putuku Kaki Prabu Puntadewa pramila Kanjeng Eyang sanget anggen kula ngantu-antu rawuhipun rening kula sedya badhe ngawontenaken sesaji Raja Soya. Mongko sedaya ingkang minangka sarana sampun saged dipun wonteni. Setunggal tinenggan pandhita cacah 100, tinenggan para ratu cacah 100. Sedaya sampun kalaksanan pramila kula sumanggaaken pangestunipun Kanjeng Eyang dhateng sedyaning manah kula. Putuku wong bagus, putuku wong sigit Puntadewa. Oh, kaya rinontok atiku bareng aku nampa ngendikamu kaya ngono. Oh Pandu, Pandu anakku kowe nggen ora menangi marang anak-anakmu. Ora ngira bocah tininggal tining wong tuane bisa gaya kamukten krana tenagane dhewe. Oh ya. Mara gage tumuli aturna sesaji tak paringi dipengestu. Dimas nang kula dewa, kula Koko Prabu sesaji aturna marang Kanjeng Eyang Resi Wiyasa. Sendika.
ngaturaken sesaji suci ingkang minangka dados leladosan konjuk dhateng Bathara ingkang amurbeng jagat. Sigra-sigra Sang Resi Wyasa paring pandonga mugi rahayu iwana ing bumi ingkang tinunggon nriki tinebena saking suker sakit binutala sial dangkal cinaketna rejeki ingkang kalal saged kasembadan denira madeg dados Ratu Binathara mangkono cipta pangandikanira wis tutuk anggonku paring pangestu mara sesaji iki tumuli gawanen ana ngalun-alun dumna marang kabeh para kawula kang anekseni. Matur sewu sembah nuwun Kanjeng Eyang. Paduka sampun paring idi pangestu. Ya wiwit dina iki panjenenganmu bisa madeg dadi Ratu Binathara, tegese ratu ingkang dipercaya dening kawulane sabdane ora prabeda sabdaning dewa, dawuh pangandikane ora prabeda kaya dawuh pangandikaning dewa. Rahayu kang tinemu nggir. Matur sewu sembah nuwun Kanjeng Eyang. Rening para tamu sampun pepak mapan wonten iki keparenga kula badhe ngaturi pakurmatan. Apa? Karana ngunjuk argya. Oh, ngunjuk anggur inggih. Ingkang sepisanan kula nyuwun pangestunipun Kanjeng Eyang ngunjuk argya ingkang sepisanan. Lho kok sik aku iki rak ming wong tuwa. Nunggoni anggonmu duwe kekarepan. Yen aku supaya oleh pakurmatan ngunjuk ingkang sepisanan ora pas. Najan aku wong tuwa ning aku ora melu nyambut gawe. Inggih. Lajeng sing pantes nampa pakurmatan ya kuwi wong ingkang ngrigenake saengga sesaji Raja Saya bisa kasembadan. Mboten wonten sanes Kakang Bathara Ndarawati kuwi sing wajib oleh pakurmatan. Mengaten keparenga lajeng Kakang Bathara kula aturi ngunjuk arga ingkang sepisanan. Sumangkah anggro sesumbar ora kengkang bumi gonjing kumaludo guntur ketuk manggen yen keparenga kula badhe nyelatur nepangaken kula Narendra saking Cedi kula ingkang jejuluk Prabu Sisupala. Kula Prabu Sisupala. Ana wigati apa Kaki Prabu Sisupala? Kula boten cocok menawi ingkang nampi pakurmatan kok lajeng Kresna. Kresna menika napa? Kresna menika sinten? Lho kok sik anane nampa pakurmatan amarga tanpa Bathara Kresna sesaji Raja Saya ora bakal lumaku. Wah, menika kok pabenipun ngomongi dheweke iki. Eyang Wyasa kemawon sing gelem dapusi karo Kresna. Kresna menika menapa? Kresna menika ming tukang angon sapi. Mulane Kresna menika nyedhaki Pandhawa. Perlu napa? Ben ketok. Mila tumrap pemenggih kula ingkang pantes nampi pakurmatan ngunjuk anggur sepisanan menika Ratu yang sugih bondo luber donya. Mboten ana kedawi Koko Prabu Kurupati. Menika ingkang nampi pakurmatan. Lho, Kaki Prabu Supala. Mboten. Gampilipun Koko Prabu Duryudana. Dirungokke. Iki sing kudu ngunjuk arga ladenan pisanan Kresna. Kresna ya apa? Kresna iki tukang angon sapi. Mrana mrene ming omong. Kaya ngono diajeni gaglak apane. Dadi kaya ngono ki kepiye? Kok iki Kaki Prabu Bathara Kresna kula yang
Iki kok ana lelakon kaya ngene iki kepiye? Tak pasrahke marang Kaki Prabu Bathara Kresna nanggapi marang kahanan iki. Nggih. Matur nuwun wanci ingkang kaparingaken dhateng kula. Lan kauniwana dening para sedaya para tamu menawi si Supala menika kalian kula sanes tiyang liyan brayan. Lho, dudu wong liyan brayan sanes menika taksih adi kula nak sanak. Lho urutane kepiye? Sami-sami turun Mandura. Sudarma tiyang sepuh kula menika Kanjeng Rama Basudewa. Menika kagungan kadang wanita. Kagungan kadang wanita inggih. Mboten wonten sanes Kanjeng Bibi Srutasrawas. Kanjeng Bibi Srutasrawas menika kapundhut garwa dening setunggaling Narendra. Ingkang boten wonten sanes jejuluk Prabu Darmagosa. Lah, musana patutan jabang bayi jaler. Ning bayi menika aneh amargi tanganipun sekawan, mripatipun 3. Bayi menika dipun nameni Sisupala. Bibi Srutasrawas rumaos lingsem. Wontenipun namun tansah nangis. Nampi wangsiting dewa, bayi menika badhe pulih kados manungsa sawantah, mangke malih dipun gendong dening titah titising Bathara Wisnu. Ngepasi tunggaling dinten kula sanja dhateng negari ing Cedi. Nyumrapi jabang bayi ingkang aneh kula gendong. Elok ing kawontenan jabang bayi ingkang mripat 3, tangan sekawan kula gendong kok lajeng limrah dados jabang bayi tangan kalih mripat kalih. Mila Bibi Sruta nangis dhateng kula. Nyuwunaken pangapunten menawi wonten kalepatanipun si Supala dhateng kula. Kula nyagahi ning mawi wates. Watese apa? Sepisan waton si Supala mboten ngina dhateng kula wonten ngajengipun tamu ingkang langkung saking 100. Kula saged ngapura dhateng kalepatanipun. Samenika kula badhe nyuwun priksa. Tamu ingkang wonten iki menika 100 kirang menapa 100 langkung? Monggo. Wangsulaning para kawula 100 luwih ateges kula mboten saged ngapura kalepatanipun Sisupala. Kaping kalih kula badhe ngapura dhateng Sisupala waton mboten ngina kula jangkep kaping 100. Ing dinten menika kula etang kok pas saben-saben pinanggih kaliyan kula wontenipun ngina, wontenipun ngepehaken, wontenipun ngremehaken. Sampun jangkep kaping 100 dinten menika. Mila kula mboten saged ngapura dhateng kalepatanipun Sisupala. Baru kowe arep apa? Yen pancen wani tanding dosa aku ngadap aku ndi. Apa dianggep aku ulap karo kowe? Apa dianggep aku gila karo kowe? Tono daya katiasanmu bareng japa mantramu, ora-orane aku ngedap marang kowe. Ora sandhat tak bengok-bengok Supala. Najan kowe ora bengak-bengok, lawanging neraka wis tinarbuka kanggo mapan bangkemu. Rasa kaget itu karma apa tampan ana senjata cakra. Sampun kula aturi tentrem malih. Pejahipun Sisupala sampun anut dhateng kodrat. Mangke dipun rukti kanthi saeder kamlapakna mrika kadang kula. Oh, dadi mengkono to lakuning crita. Inggih. Nah, saiki yen kaya ngono tumuli mengko didhawuhake ngrukti krana apik. Kepiye ngenani marang ngunjuk Argya kula taosaken Kakang Bathara ngunjuk ingkang kapisanan. Inggih. Menawi mekaten kepanipun Nyai Samyadi kula namung matur sendika. Monggo Yayi kula tampi kanthi rila legawaning manah kula.
Seguni kula. Apa iki mau? Nyuwun pangapunten. Wau sabadhe kula unjuk botolipun mrucut pecah. Oh, botole mrucut. Nggih. Ayo wis. Piye, Nger? Sampun boten dados menapa. Koko Prabu Duryudana anekseni anggen kula sampun madhek Ratu Binathara. Yo, ning apa aku pareng nontoni kahanan. Kanan kados pundi? Jariyasa negara anyar, negara Ngamarta. Aku tak ndelok eden-edene negara Ngamarta. Kula sumanggaken nang kula Sedewa, kula Koko Prabu derekno Koko Prabu Duryudana mriksani eden-eden negara Ngamarta. Yasane wong Pandhawa. Inggih Koko Prabu. Wah, mulane ngundangi tamu tanpa wilangan catahe pamer. Mboten pamer wontenipun ngaten. Semugih pamer. Mboten. Yen kaya ngono aku tak mlebu mrono tak nonton kahanan jero kaya ngapa. Monggo Koko Prabu. Kotap Kadarita. Saka endahing kawontenan negari Ngamarta ing nyata-nyata yasaning para dewa. Pramila semanten terkadang klentu paningal kaya dene Prabu Kurupati winastan menika dalan butulan ning ora ngertia iku sejatine lawang kaca. Pramila datan binuka punangkori ke-11 grengkangan Prabu Duryudana sinuraan dening para kawula. Menang cangkeme. Wong kewirangan malah disurai. Koko Prabu menika dos pundi? Menika kori Koko Prabu. Wah, tarani dalan butulan ora ketok. Wong kori kok diliwati ora dibuka. Nggih klumah. Klumah cangkeme do surak-surak. Bungang. Tak delok kono. Salahe dhewe kok lawang ra dibuka, ya apa-apa ki ya dibuka dhisik to. Ya tanpa dibuka karepe apa? Wah, mulane pamer marang kabeh para tamu jebulane mamerke kahananing negara. Inggih wontenipun kadang mekaten. Aku tak ndelok sisih kono. Kacarita nalika semanten wis mlebu jroning Datulaya Prabu Kurupati. Ing kono ana balumbangan ingkang menaka sesekaran ning dening Prabu Kurupati datan anginten winastan menika Joben limrah. Mongko tinonton dening sagunging para putri kalebet Dewi Waradurpadi. Prabu Duryudana ing datan angertosi bilih menika balumbangan wasana katemplung blumbang klebus kumyus padha sakala sinuraan dening para wadya ingkang aningali.
kepiye kok kuwi ana blumbangan aku. Kok Prabu mboten dangu, wong mriko blumbangan kok dipun nambah. Tak arani Jubin. Kanjeng mesti kemawon Nanti teles klebus kaya ngene. kabeh para kawula wonten mangandika kesemaning Ayu Dewi Durpadi ditonton kae kok Koko Prabu Kurupati kok kecemplung banyu. Dos pundi? Kae Koko Prabu Kurupati kok kecemplung banyu. Mbok mlayu mboten priksa. Sing tak gumunke wong bapak niki wong sawijining bupati ning ora weruh. Lah kok anake kok melu ketularan ora weruh. Cangkeme sapa ngomong kowe ngono? Ya ora, nggih. Wara Durpadi wis ra sida ndelok bali aku. Kepedak kula. Salah nang dalan. Kenge menapa sinun? Dadi ana lelakon kok ngene iki mau-mau. Das pundi? Kula kewirangan. Kewirangan dos pundi? Kula westani mriku sanes kori. Tiwas mboten kula bikak kula kejebles ngantos klumah. Ngaten cangkeme para kawula malah surak-surak. Nggih. Ping pindhone tak arani kok Jubin lumrah ora ngerti blumbangan ingkang ana Datulaya. Kula kecebur ana blumbangan. Nganti klebus kados ngaten disuraki dening para kenyapuri. Inggih, ning kebangetan. Kenging menapa? Kula krungu Durpadi nyangking-nyangking wong tuwa kula. Nyangking-nyangking dos pundi? Nyumrupi menawa kula kecemplung blumbang. Lah kok ucape anake wong ora weruh kok melu wae ora weruh. Ngateme sami kemeng ngina dhateng kula. Kapan aku males hukum gawe wirang karo Durpadi? Durpadi kapan? Pandhawa kok ngono ora modal-modal. Pripun paman? Sampun. Kula aturi nyiram tirtaning kesabaran. Sedaya menika kapasrana dhateng kula. Pun presanipun mangke kedadosan. Estu Nggih. Panjenengan saged nguwaosi negari Ngamarta yang sae menika terkadang saged mejahi Pandhawa. carane pripun? Mangke pun pasrahaken dhateng kula. Sayalah yang berhak. Werna-werna. Samrika kondur kemawon bali. Nyatranganing kalangnya nagara Pandamuntar. Oh
Samyaji, kula Koko Prabu. Sampun kalampahan menapa sedanipun Yayi Samyaji mugi rahayu yuwana ingkang pinanggya. Tumunten ing tembe saged nampi karaharjan tulus raharja kadumugen ingkang sinedya tinebena saking sial dangkal cinaketna rejeki kalel. Rahayu, rahayu, elinga sejatining tumitah Yayi.